Asli lah. Sekarang dulu anak mungkin udah berada di kono. Masa berada enggak. Dari pertama atau terno bocah kumat yo ne. Ancul. Ini lek bolong kenapa teh? hangat, Filter sing kuwi. hangat lor. Enak. Bekas kumat ini. Ada jiwat. Karena dicopot enak baut kan kalau baut ngene iki ya Pak Dadi. Pirang puluh juta ya kira-kira. Yo perkiraanku 30 juta ya lebih lah iki anyare. Soale wong dhewe iki sing tuku. Iki selipe rupane ijo-ijo kuning iki. Jangan ditiru teman-teman. Iki sing lakoni wis kulino. Ora gawe kaca soalé. Ya lari dah. Lari yo. Jangan ditiru ya, teman-teman. Lah, kok dadan dalang barang kok. Wis tukang barang kok.
mundur ke belakang. Majuan bisa di belakang narik ya. Nganu isone numpang tok ngenteni puli. Heeh. Numpang tok kan gare misak-misak nih kok. Iki puline saya online lho. Jadi ini urung apa. Oke yo keren iki. Diesele ketara godi. Wes diesel larang kok. Tak kok ngarep lah. Videone ben utuh. Dene ngarep ini lho iki. Model terbaru. Keluaran pertama iki. Iki pesenane wong Sumatera. Wes, gari nyetel lho iki wis alhamdulillah wis iso numpang. Mergo diesel gede ya buat wis